Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Kasugengan saha kawilujengan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya saha kula satemah ing dinten menika saged pepanggihan kanthi pinayungan ing karahaya. Ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun Bapak Dr. Andes Effendi Widayat MPhil minangka pangarsa Departemen Pendidikan Bahasa Daerah. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Dr. Andes Mulyono MPhil minangka narasumber adicara sarasehan. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Ibu dosen Pendidikan Bahasa Daerah saha para kadang mahasiswa ingkang tansah minulya. Saderengipun adicara menika kawiwitan, sumangga kula lan panjenengan sedaya ngaturaken puji syukur dhumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paringi kasarasan saengga kula lan panjenengan sedaya saged pepanggihan wonten ing adicara sarasehan budaya mawi irah-irahan nedah piwulang Serat Widyatama kanthi wilujeng. Kula minangka pranata cara ngaturaken sugeng rawuh panjenengan sedaya. Para lenggah ingkang minulya, kapangga kula ngaturaken kawencingin adicara ingkang badhe kalampahan wonten ing siang menika. Ingkang kaping sepisan nggih menika pambuka, ingkang kaping kalih nggih menika nyekar lagu kebangsaan Indonesia Raya saha Mas Hima PPD. Ingkang kaping 3 nggih menika pambagya harja saking Bapak Dr. Andes Effendi Widayat MPhil minangka pangarsa Departemen Pendidikan Bahasa Daerah. Ingkang kaping 5 nggih menika ndedah was piwulang Serat Widyatama. Ingkang kaping 6 nggih menika panutup. Mekaten rerencaning adicara ing siang menika. Menggah adicara ingkang kaping sepisan inggih menika pambuka. Adicara dipunbuka kanthi ndedonga miturut kapitadosan piyambak-piyambak ndedonga kawiwitan. Ndedonga cekap matur nuwun. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika nyekar lagu kebangsaan Indonesia Raya saha Mas Hima PPD. Pramila dumateng para rawuh kasuwun jumeneng sawetawis. Dumateng para rawuh kasuwun lenggah malih. Adicara ingkang kaping 3 nggih menika pambagya harja saking Bapak Dr. Andes Effendi Widayat MPhil minangka pangarsa Departemen Pendidikan Bahasa Daerah dumateng Bapak Dr. Andes Effendi Widayat MPhil sumangga. Matur nuwun Bapak Dr. Andes Effendi Widayat MPhil ingkang sampun paring pambagya harja. Adicara ingkang angka sekawan nggih menika nedah wus piwulang Serat Widyatama dumateng Bapak Dr. Andes Mulyono MPhil minangka narasumber adicara ing sarasehan menika. Sumangga. Matur nuwun Bapak Dr. Andes Mulyono MPhil ingkang sampun dados narasumber adicara sarasehan kanthi irah-irahan nedah Serat Widyatama.
Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Sumangga adicara ing siang menika dipun pungkasi kanthi ndedonga miturut kapitadosan piyambak-piyambak. Sumangga ndedonga cekap. Para lenggah ingkang minulya, adicara sarasehan kanthi irah-irahan dedah Serat Widyatama sampun kalampahan. Wasana mbok bilih anggenipun kula matur kathah lepat kula nyuwun agunging samudra pangarsani. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.